Iki wek wis apa ge anger sampean nembang kowe kaya ngejos. Iki wek sapa suaramu penak banget Armi. Anje matur nuwun. Si. Ora suarane tok sing kepenak kon Nek Armi. Heh. Tegalane kepenak ya. Apane maning? Contone. Apane? Ya kepenak ya. Armi dolan dower lemblek gitik. Danyo karo Armi ya bedane nang endi padhepe kan? Bedane nang lambe kowe. Lagi sini kok lambene kaya loket bal-balan. Roket bal-balan. Lagu gandrung ya, gandrung ya. Apa? Mbak Rini kon ngatek, Mbak Rini, Mbak Rini. Sing tua karo sing nom kon ngatek, ngatek, ngatek ya. Aku wis sing nom dewek, aku wis ngatek. Sing nom dewek nyong wis ngatek. Aduh, Cek, ini kami ya nek nyong kon putih juga tak kenang. Oh, Mbak Rini, Mbak Umi. Tak tutupi jamen 40 dina kowe. Apa? Ya kayak kontirun. Men bisa putih. Malam lentung isan gawe. Putih ireng ora masalah sebab lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Ya iya. Wong ya ana kelebihane ya ana kurangane. Memang gitu. Kelebihane Mbak Rini putih. Umi ireng ketua. Umi ireng ketua sejeroane lah. Iya. Sario kan ngomong aja jenang jamuran. Yang penting kan rasanya bunyi. Tapi kan asik. Anggar harap aww tang marinyo kayak kaya ngajing nom ya. Bah, unjukannya bah. Anggar sing nom, anggar sing tua ya kayak. Beh, wetange, tol. Tapi terulang tahun iya. Ya, kayak hebat nomor. Cesan. Anu keton apa sih ini keton apa? Ora. Keton nom sih keton tua. Ora. Keton tua malah semakin bahaya nol. Nah, kayak kelapa tambah tua kayak santene. Iya. Tenang baik kok domong apa apa. Tenang baik yang ngalem. Oke domong apa baik harus apa apa Umi. Tenang baik. Umpama kemis pegatan jemuah anak singarah kowe. Tenang tenang. Iya. Singarah siapa gue singarah? Pokoknya kalau kemis pegatan jemuan nasi ngarah tenang mbak tenang. Siapa? Ya siapa? Nah yang ngerti kemis pegatan jemuan nasi ngarah tenang. Ya siapa? Ya siapa? Pong sing lahir rebo manis. Kowe jalan rebo manis kepenak sugi mbak Duara. Iya pancen. Mas Pidi. Rebo manis siapa sing lahir rebo manis? Boleh tak sih ngapake ireng nanti pas. Iya iya. Sirun. Sirun jempol. Pelecehan gue, jenengnya gue. Sikile telu. Sirun agar ngising sikile telu. Di palingan etarti kaya lah. Yo, buka suka menang, suka menang, suka menang. Jam dulu bubar, yo. Bubar pasti dipikir. Buka, suka menang. Thank you.
tipis, ramene sopondo. Sampe tipis kuwe kuwi. Janggut nyantel, janggut tel sopondo. Janggutnya tipis kuwe kuwi. Bokong gede, bokongnya sopondo. Bokong gede ya kuwe kuwi. Iye iye, ringe sopondo. Mestine ono situ. Yeah.
disembadani reng. Jiwe tengen weke sapa nduk? Jiwe tengen weke dalange. Sing tengah weke sapa, Dik? Ya. Sing tengah weke sing geleng. Apa itu 1003 apa jar?